Kita lanjut goyang lagi ya mas-masku ya. Agak merapat ke sini mas biar asik. Kadung riko kepengen ngato isun ikhlas mau bisa mana mergo salah sono wis ceropo sing bisa gawe riko sana. Kita goyang lagi ada musik. Tangannya melambes semuanya mas-masku. Aman damai mas ya. Sing bisa nerimo akehe kutho ning sopyaten rada riko putusno ninggalno. Raja-raja sawer gadung riko kepengen ngato isun ikhlas mau bisa menang mergo salah sono wis ceropo sing bisa gawe riko sana gadung mergo sing ndelok menang tapi isun ngomong sadar diri isun pengen riko seneng mas Oh!